Rajin kalian ngarit mana kalau rapis kalian truk bulan iya lah. Jadi Pangon Nusantara berarti ya, Sobat ngarit. sobat ngarit. Sobat ngarit. Intinya nang pertanian ya. Pengarit kan tani hitungan. Ya gandengane enggak? Iya. Gandengane. Nyemprot pari. Iya. Kan Ngemes. Ngemes mengono. Ngemes tuh wis. Iya. Indong mas indong lah. Iya paling. Jadi kerjanya yang penak itu ya. Endi? Nah jadi mau ngetrok ini benar main HP pilih natrok. Nang ya ana kesel nek mlaku. Ngomong ke video ngarit itu ya. Oke. Sobat ngarit lah. Ya apa-apa sih mending pertani. Dokumentasi. Iya. Baru-baru di ngarah. Jane kat mau kudune jam 2 wis akeh wong nang sawah asline. Siapa? Kasmu? Ora nek nyong gelem mudhun kat mau kudune. Ya sawah ya mau ya esok. Ya ora nek esuk kita sih jarang nang nyong. Esuk malah sih karo wong ngarit. nek bar beduk mengene kan akeh wong. Naring condol. Condol lagi ada dari. Iya. Ini pani condol lagi ya. Doyen. Condol ki mangane wis gajan. Nek parine wis mulai pindah. Segungane ini nembe sih bikin orang kene lah belum tahu Mandora sing arek-arek ndi? Goreng arah-arah. Ulur lapangan.